dadi wigati ning parpaton ana ing pendhapa Madukara iki mau ora ana liya. Ya merga saka sungkawane adhiku Bratajaya lan Yai Arjuna sepisan. Nggone Sembadra wis nggerbini ngancik Sapta Candra. Mongko Bratajaya nampa wangsitin Jawata kudu siniraman dening Yai Werkudara. Kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja. Nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layon dijujulan usuli. Merga ana sowane sawenehe Ratu Sabrang. Dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom. Jenenge Prabu Jaka Wijaya ya Prabu Angka Wijaya. Dene sejane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garwa. Nah, kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene. Mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba. Inggih lajeng keparengipun Koko Prabu. Saiki Mandura Ndorowati Ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor. Tansah daya dinayan samad sinamadan tulung tinulung. Klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng. Awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula saiki Pethuk Naraja kaya mau syukuran kena diujung sarana aris. Nanging yen beguguk ngutha waton mangsa borong lehmu ngrampungi niki. Sendika oh Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah, kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkatha. Yung pamit. Wah. Hei, jangan temenggung. Sumbar Gatar patar bumi gonjeng kumalu do guntur ketuk ang ang ong ong. Srut sawetawis dangu anggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Manggala Yuda. Cumadong dawuh sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun Krida Mandala nyadung dawuh. Sinuwun. Bocah Tumenggung. Iki mau aku wis kelakon sapejago karo Raden Janaka. Nawala saka Sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane Nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Wah, lah salah. Kaya lanang lanango dhewe aku ditantang Bandayuda. Mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe kabeh aja padha diangelan. Mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Perukno. Mongko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke. Inggih. Mboten langkung ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Sinuwun, nyuwun pamit, nyuwun pangestu kebat makato. Wah, kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawat nyobentar. Kepapakane ngaloka. Oh, wah lah dalah. Iki ana satriya methuke marang aku. Menthang kaya gandha madeg kaya andha. Walah brengose diplintir-plintir, mripate menteleng. Mandeng aku tanpa ketep. Ayo ngaku sapa? Takon karo aku. Satriya Garbaruci Raden Setyaki. Ya Raden Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya. Ya Tambak Yuda. Tambak Yuda ya Wresni Wira. Wah edian. Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna? Iki kadange Taruna. Oh, dulure nom. Hei, Setyaki. Kowe sumingkira. Gelem sumingkir? Ndi? Prabu Baladewa tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ora perlu ngepo singgol koncane Koko Prabu Baladewa. Setyaki ngangket duka mepalangi kridamu. Babu, babu, babareng apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singolena prapteng lampus Kridawandha. Yeah. Mati aku. Wah. Siap. Uts, as nanda. As. Mati aku. Wah. Jebol dadamu. Sial. Sial. As. As. Oh. Wah. Ah. Yo. Biar. Oh. Biar. Oh. Ah. Us. Awas. Mbak muter. Aja minggat yai. Awas. Siap. Aja itu. Wah, nyaut godo. Ayo. Soy Udawa Sawa. Krida mandala aku. Ngantemo. Wah, idian. Hut. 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 Wah. Wah. Ayo le. Sawate. Lut. Pas cekloke. Yo. Jotos. Wah. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah, kowe sing jeneng Setyaki. Kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa. Dasar para nyata. Kowe Prabu Dewaratmuka. Ya. Ayo, endi Prabu Baladewa? Aku wegah nek kon mungsuh karo kowe. Ora perlu ngebok koncane kowe Prabu Baladewa. Iki Setyaki, ayo nono. Wah. Jeleh urip gigit siong pengapit tatas janggamu kowe. Ut. Us. Wih. Ja. Ya. As. Ut. Mati kowe. Ut. Maju saiki. Biar. Us. Ut. Waduh. Dia. Ut. Us. Ut. Ut. Gigit siong pawil saiki. Yo. Wah. Mati saiki. Ut. Soy Udawa. Oh. Ha. Ut. Oh. Ut. Ut. Waduh, waduh, waduh. Saking jagat glaglaing bumi. Iblis keparat ratu apa wis buta nek kepepet ya nokot. Saiki Udawa mundura. Pragata yang mundur tak trajange dhewe ratu kae. Iblis rat kowe. Ngopo iki? Panusmane jajalan keparat kowe Ratmu kok. Ya, dasar ratu rupamu buta, gelut yen kepepet terus cokot. Kowe ratu gragas. Ayo, kaki cokotan Prabu. Iki cokotan. Cokotan iki cokotan. Kosek. Setyaki to cokot Udawa to cokot iki cokotan. Yo, cokotan cokotan. Yo, cokotan. Surat tatanan wah gugu arepe dhewe. Nek kowe kepengin njaluk kaya adhimu Setyaki geget sing mengate iblis rat ceceli tungkak modar kowe. Wah. Ning jajalan kaning pawane pelakat kowe pret modar kowe. Wah, pret kowe. Wah. Wah, itu mati nan aku. Wah, bolote koyo edan iblis nan. Wah. Aduh, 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 aduh. Wah. Lagike aku mungsuh karo ratu kok rusuh. Wah, ediane wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalen diunduri wae. Wah, Tunggal kandhane siji pernahe. Awit ewet lamun sinarengna. Sanes ing marcapada kena den westani jagat sonya ruri. Ya ing lokantara. Dumunung ing wukir Tenggara puncahing Aldaka ing mriku gumelar kayangane para Jawata. Emba swarga maya. Den westani kayangan Arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya. Inggih kayangan Jonggring Saloka. Lah sinten to ingkang dados gegunungane kang ngrenggani Guru Loka? Menang awewisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Govinda, Hyang Jagat Pratingkah. Nanging kondhang ing rat awewisik Sang Hyang Bathara Guru. Duk nalika semono Sang Hyang Jagat nata nuju miyos sinewaka lenggahing bale Marcukundha Manik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika jawata ing suduk pangudal-udal. Nenggih Bathara Narada ya Sang Resi aneka putra. Kaleres kadang wredha kinarya tuwangga tetindhing para jawata tridasa watak nawa. Nalika semanten nampi swanipun Sang Wahyu Hidayat, mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangudas maraning ndra ingkang dereng kawedharing lisan. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Om Sekar Gadung Iko gas gandanyo maweh raras retaning driya Om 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 Kakang Narada, gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggring Saloka jebul menika wonten sowanipun Widayata. Inggih Widayat Kakang. Prakancang prakancang warodha Pak Pak Pong Bu Bolong Kali Cothe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adiguru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanta. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Nggih Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging tyas ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngosik ulun lan tanggap marang kahananing Janaloka. Widayat, yekti ulun wis uninga mungguh apa ta ingkang dadi tekad kita sakti kepengin ngudhake urip kita sawutuhe kanthi asarira wahyu. Mung wae yen ngene ya, Nggir. Kita kudu pratitis nggon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun kesluru dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang, krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku wenang ngukur kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadhahe Wahyu Hidayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi ulun. Anggen kula makarti tanah sanes kejawi, namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaged-saged badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi sarana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing peperintahan ingkang linambaran tata krami, nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus. Mboten umuk sesongaran, mboten alit ing manah ngadepi dhateng ewah gingsiripun kahanan. Yaya Widayat, lamun mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedoi marang sifat wengis lan aja dak siasa menang-menang, krana jiwa satriya mono kudu bisa memulya marang kawula sarta ngentas penandanging wong cilik. Lenglenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen. Yen tan tulus mengko dyahutama. Om. Duh pukulun sangat ngaturaken gonging panuwun pamujuting sabda paduka pukulun dadosa sagunging lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun. Yaya Nggir Widayat ingkang pratitis nggon kita golek panitisan. Pukulun Narada kula nyuwun pamit pukulun. Ya ya Nggir ingkang prayitna ngati-ati ya Nggir. Inggih. Kakang Narada, Kakang Narada kemawon sampun ngantos negaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Nggih, nggih, nggih Adi Guru. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada, rahayu ing tinemu raharja kang sinedya Kakang Narada. Ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandining kono. Ana titah ingkang nedheng Mahasengasamun ngisep sepining supana. Nenggih panenggak Kurawa sang kadang nata ing Ngastina satru ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana. Trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya. Amangun tapa semedi sedakep salku juga. Ideming tekad alwung dadi intiping yomani lamun datan kasembadan sedyane dene Ronggayuh wahyuning ratu. Mila datan nama muka lamun nuwuhake pangaribawa dadak sakala praptane Sang Pandya Betari Durga. Anggugah dene mangsah semedi kaget kadara wekasan Sang Dursasana. Tobat lae-lae. Kayangan dandang mangure panas pangaribawane. Ora lidho jare wong kadhaplok. Jebul ana titah ingkang ngedegake tapa ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku Pak Panenggak Kurawa Dursasana iki. Inggih, inggih. Pabekti kula kunjuk pukulun Pandya Betari. Ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana? Inggih, pukulun. Wale-wale menapa sak bebaripun nglampahan trajon utawi timbangan Kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kaprajendang wonten ing Jaban Rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng dados ratu kados toyahe Bogodenta sami sampun mukti dados ratu ing Turilaya. Lajeng Gerdapati Wersaya Pati Wersaya Windandini Naranwenda Kundaka Bimamuka sedaya sampun mukti dados ratu. Sedaya menika sampun mukti wibawa, namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu. Monggo kula menika panenggahing Kurawa, adhi-adhi kula pun sami mukti. Kula kok dereng niku pripun? Lingsem kula kula, lingsem kula. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhakaken wahyuning ratu. Sinten ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara. Menika pukulun pramila rening paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa kepareng paring pitulungan pukulun. Lenglenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa gandhen. Yen tan tulus mengko dyah utama. Om Dursasana. Reneng kepiye wae Dursasana wis tapa mulaja sumelang. Ulun sedya paring pitulungan. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Lajeng caranipun kados pundi menika? Nger, kalenggahan iki Jawata bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersaning pukulun Iwang Jagat Girinata. Wahyu Widayat bakal tak suwun tunggunen sawetara ya Ngger Dursasana. Inggih, inggih ngersakaken dawuh pukulun. Halo, halo, entuk wahyu. Kagyatri sang kapirangu rirangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Om lae lae nganti gawe kaget ing atiku jroning aku ngamban antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya. Lah kok aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar. Tejane manter. Nanging elohe kok ora mblereng iki wujude apa? Lan pancen kowe yen pancen kowe bisa tata jalma, mara gage kowe waleya. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun ulun Pandya Betari Durga. Lho, kose, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure. Nanging kula sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti kula kunjuk. Iya ya, tak tampa ndadekke bombong ing casulun. Banjur prasaja wae kowe kuwi sapa? Inggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Bat obat obat. Kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan. Malah kalenggahan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing marcapada badhe ngupadi panitisan kula pukulun. Anglir bawaning kang sinungwadi jagat kinarya momong kinarya momong sarira tunggal. Ong lae lae kepasan yoga katuju ing ngene. Widayat nganti tarewangi aku bakal suwanana ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Widayat. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu ndadak sowan pukulun jagat Girinata. Reneng nyatane saiki malah ketemu ana kene, mula kowe manut tobat. Tak suwun. Tak suwun supaya gelem ngomongi marang momonganku Dursasana ya Widayat. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun pana dhateng pranatan. Bilih wahyu tumedhake marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparingan purba wasesa utawi kamardikan. Kamardikan amile dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah marcapada. Mongko menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah. Yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh sayektine badhe ambabar katentreman lan ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Tobat tobat. Ngandhar-andhar dedungkur. Kakean gunung sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa lakon tak ruda paripeksa. Yen kersa paduka mekaten, monggo yen saged polak lakon tak ruda paripeksa kowe Wahyu. Saya dalu raras abyor sorot lintang kangku wedal. Sonya Madya Ratri lumrang gandaning puspita Karanggiwan putyanira Sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang. Ong bocah bajang ngiring angin Sireping swangga ngarka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pertangkapati ingkang jumedhul saking Brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tatasing kamantian dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara. Bumi gonjeng mandelungang langit samudra kocah sumamburat pindha kena para banyune ora kang gunung gunung Lama bangga watu geni katempu ing Bayu Bajra ing akasa kumludhuk swara lir gelap sasra kekayon rebah kadya den babati katempu ing Pancara. Ong apa to pertandaning gara-gara bumi gonjang kanjeng lindu ping 7 dina obahing jagat prakempa samudra kadya kinocak kopat kapit petite Sang Hyang Ananta Boga gunung tarung padha gunung akeh kayusal keprabal katempu ing latu mangalat-alat sumira sumundhuling antariksa sumrambah kayang ning Jawata swaranira gumuruh lir gerah tekaping undar-andir bawana kawacandra dimuka kadya kinebur padala mangambak-ambak udan barat salah mangsa bledhek tatit lelewiran mubyar-mubyar pindha dedet Irawati gara-gara ing jagating pakeliran saged mung rumati wijilira parapat punakawan ki Lurah Semar Gareng Petruk Semawana ki Lurah Bagong eyang samya gegojekan madane ngoro rombo alon arire. Om Rama kena Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.